Bismillahirrahmanirrahim. Wa id akhadallah. Lan ing dalem nalikane ngalap sapa Allah wa taala mitsaqan nabiyina ing janjine pira-pira nabi. Ahdahum tegese janjine pira-pira nabi. Lama ataitukum, lama bifathil lam lil ibtida. Sumangsane ngekei ingsun lama ataitukum sumangsane ngekei ingsun kum ing sira kabeh. Min kitab sing kitab. Wa hikmatin. Hah? Tunggu. Gimana? Gimana? Mana? Oh. Lama ataitukum sumangsane nekani ingsun kum ing sira kabeh min kitab sing kitab wa hikmatin hikmah. Tsumma ja'a mongko nuli teka kum ing sira kabeh sapa rasulun sapa rasul musaddiqon kang bener. Benerno lima ma'akum maring barang kang antarane sertane ira kabeh. La tu'minunna bihi wa latansurunna. Isine jawabul qasam latu'minunna. Bakal iman temen sira kabeh bihi kelawan ma ma'akum atau bihi kelawan lima kelawan kitab ini. Wa latansurunna lan bakal nulung temen sira kabeh ing Rasul. Qala ta'ala dawuh sapa wa ta'ala a'aqrartum ana ta ikrar sira kabeh. Wa akhadtum lan ngalap sira kabeh e qabiltum tegese nrimo sira kabeh. Ala dzalikum ing atase mengkono-mengkono ikilah iman lan nasru. Wa akhadtum isri ing janji ingsun. Qalu ngucap sapa akeh aqrarna ikrar kita. Qala dawuh sapa Allah Ta'ala fasyhadu mongko nyekseni sira kabeh. Wa ana ma'akum minasyahidin wa ana te ingsun ma'akum sertane sira kabeh minasyahidin. Iku setengah saking wong sing nyekseni kabeh. Faman mongko sapane wong tawalla mingo sapa man ba'da dzalika sawise mengkono-mengkono mitsaq ai ba'da dzalika mitsaq. Oleh kan kau dia mengkono-mengkono wong akeh hum ulaika iku al-fasiqun wong sing fasik kabeh. Jadi ngeten ini tentang masalah alam dar. Jadi rata-rata ulama iki darani ning gone masalah alam dar. Alam dar itu alam sebelumnya khalqu. Jadi ketika kita belum diciptakan, belum jadi orang itu nak cara rata-rata ulama darani wonten alam dar. Pernah dengar betul? Alam sebelum penciptaan itu. Lah alam sebelum penciptaan itu pernah terjadi akhdhu mitsaq. Akhdhu mitsaq itu semua orang itu langsung dialog dengan Pangeran kon ngakoni kerasulan, kenabian sampai kon ngakoni tauhid. Ini ku kados wa idz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim. Ketemu alastu birabbikum qalu bala. Jadi ini masalah-masalah alam gaib ya. Jadi zaman riyin ini kan lama ataitukum min kitabin wa hikmatin tsumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala aqrartum wa akhadtum ala dzalikum isri qalu aqrarna qala fasyhadu wa ana ma'akum minasyahidin. Faman tawalla ba'da dzalika fa ulaika humul fasiqun. Tenanan nerangno ngeten, nerangno nerangno barang sing kita wis kesuwen nopo kesuwen mati, kesuwen jadi ngeten lho Kang Mustafa ya, Kang Romanto. Jadi memang jadi nak cara kita itu kan kesuwen toh, terutama pondok modern. Pondok kita itu kan terlanjur modern. Ya, pondok klenik itu kelemane itu gak rasional. Nah, pondok rasional kelemane wis gak ono ngipi-ngipi. Jadi ngeten, nak cara ulama-ulama ini kalau tenggene sisongon wa id akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala syahid. Jadi ketika kita di alam dar sebelum alam penciptaan, jadi sebelum kita jadi manusia, bahkan sebelum jadi sperma itu sudah ada akhdhu mitsaq, di mana Allah pernah mengkhitabi kita alastu bi rabbikum, aku ora pangeran. Nah, saat itu kita menjawab qalu bala. Iya Tuhan, Engkau Tuhanku. Sehingga dengan demikian, andai kan tidak ada Rasul pun itu Allah berhak nyiksa. Mergo Allah nganggep mestinya tiap fitrah yang manusia itu nampa tauhid, nampa kebesaran Allah. Paham betul? Terus ono rasul. Nah, rasul itu ke مصدقا لما معكم. Maksudnya selain setiap rasul membenarkan rasul sebelumnya, juga setiap rasul itu membenarkan fitrah. Artinya fitrah itu keputusan fitrah kita, watak kita sebagai manusia ngakoni wonten apa? Pangeran. Tapi ini ku mau dialog-dialog ngoten nak diceritakno saiki kok lucu, mosok sedurunge diciptakan kok ana kok dialek. Ada syaratnya ono dialog sakwise diciptakan. Repot lah, dirasional lah. Tapi sampean ora percaya, contoh ning iki kok. Sampean tuh mesti tahu ya, setiap manusia asal sadar mesti tahu itu ya. Jadi kita ini tahu-tahu ngerti fakta sing seakan-akan kita itu pernah tahu sebelumnya, padahal belum pernah tahu. Paham, Arman? Misalnya sampean mau delok negara di, mau delok alam di, kayak kita itu pernah kenal betul dan itu tidak gawe-gawe, artinya kayak kenal itu jenenge alam di bawah sadar. Musibah nggih ngoten. Kita dengan alam bawah sadar kita iso nangkep. Oh, gak enak. Ini kan ya orang musibah tenan. Tapi gini, wong kalau bolak-balik ngomong karo mata, ini riskannya ya. Kalau ilmu ini ditenani jadi klenik. Apa ya? Jadi kalau kita terlalu pakai rasul jadi klenik. Tak terlalu rasional ngilang alam-alam yang begitu gitu, alam-alam bawah sadar. Pokoknya hidup itu kayak itu. Itu sing disebut kali Nabi ngipi itu sebagian songko nubuah, jadi جزء من ستين نبوة. Jadi sebagian riwayat من ثلاث وستين نبوة. Jadi ngipi itu sebagian songko nubuah. Karena kadang dari mimpi itu kita betul-betul nangkap isyarat itu. Tapi ya mulai, kita ini dari santri wis markai wis turune yo bar delok TV kesel. Bar delok sinetron kesel, yo ora wudu, turune yo sak tepake. Itu kewacau kan. Jadi kita ini modern betul ya, ndak artinya percaya alam gaib. Tapi alam gaib mau kenal kita secara mukasyafah, secara ya ndak juga, karena itu harus markai ini mau jadi. Mulai bingung, Pangeran ngadepi umat Islam zaman akhir bingung. Diliwat no nubuah, model wali ora iso, mungkin mukasyafah ya ora iso. Dikon modern total gak percaya alam gaib ora iso wong santri. Jadi malaikat semanitian kita bingung, wong wis kacau ngono. Aku jeleng dewe betul lah, betul lah itu. Badulah itu termasuk wali sing zaman fitur presiden pertama Suwani Badulah terkenal bagus salam. Nah, kan dari santri zaman akhir itu pilihannya mau loro tok. Maksudnya roh fenomena NU hancur, roh fenomena umat Islam kacau. Nak menisan modern, ya modern. Jadi nak delok dunia itu ngrungokno berita radio di TV. Jadi ini kalau mau mati sesuatu itu roh mergo duwe materi TV utawa radio. Utawa menisan wali. Nak ora aja melok-melok omong. Emangnya ngoten ya. Jadi kalau kamu menisan wali, jadi nangkap fenomena alam ini pakai insting, menisan wali gitu. Itu menisan modern, punya data yang akurat. Jadi si A manfaat kiai jebule itu pemerintahan iku tau menisan apa? Akurat. Jadi nek akurat yang menisan wali lho. Nek wali ya sing akurat. Ojo setengah-setengah, setengah repot. Sawangane agama jebule diakali. Kok ngoten, jadi riyen itu wonten dialek-dialek, ngoten yang sakniki lah wonten. Paling saiki wong pendak haji sadar, ono alam-alam gaib pendak haji itu pendak diwujudi setan, atau pendak kejinan lebih sadar. Repot, nerang Quran sing ngeten nanti repot, jadi pancen piye, pancen kudu ora paham. Kemudian cerita-cerita Nur Muhammad sedurunge 2000 tahun malah ora paham santri sini. Padahal gampang ya kamu. Sama Arab aja, kulo nate poso 40 dino. Sampean jajal jadi soleh seminggu ya, rasa suwe-suwe karo Ramadan. Jajal jadi soleh seminggu, ora mikir liyane Allah. Nah, ora alam gaib bojo undang aku. Ora rasa suwe-suwe seminggu. Tapi itu jajal saiki di keluarga. Nah, jajal seminggu soleh. Soleh tahajud, nak rino ya sering munajat ke Pangeran terus. Contoh munajat paling mudah gini Bu, misalnya. Jadi bunuhlah rasional kamu dengan faktual, dengan hal-hal yang fakta. Misalnya begini. Saya ingin makan bisa makan. Saya ingin berjalan bisa berjalan. Dengan logika ini tuh seakan-akan manusia itu bisa melakukan sesuatu yang dikehendaki. Sehingga Mu'tazilah itu kan ingkar. Dari cara Mu'tazilah itu ikhtiar manusia tanpa terkait masih kedua. Iku nak cara ulama-ulama ini gampang. Jadi Allah selalu punya contoh lahir yang membuktikan bahwa kita ini di bawah kendali Tuhan. Misalnya ngeten. Oke. Sekarang aku pengen mulang iso mulang, sama pengen ngaji pengen ngaji, pengen mangan iso mangan. Karena kita sadar. Karena saya wong turu gak duwe karep, kok iso tangi. Karepe sapa tangi? Jadi artinya mulane bolak-balik kita harus hati ini atas. Bang Romanto. Sampai saat turu iso tangi. Kalau sampai betul karena ikhtiar, berarti agak iso tangi. Umpah turu berarti ikhtiar. Kamu tidur bisa bangun. Wong pas turu ra karep. Itu membuktikan bahwa saat kita ra karep lah, ya terjadi sesuatu karena memang kita di bawah kendali sinten? Allah. Mulane nak cara Allah ومن آياته منامكم بالليل wan. Cara Allah ayat tenang turu. Mergo nak wong alasan ikhtiar, aku sadar. Kamu dalam keadaan terjaga, melek, iso ikhtiar. Sofa ben mlaku mlaku, ben pak sepeda motor, pak sepeda motor. Lah nek kowe turu tangi, karepe sapa? Kan putri gak ada karepan kita saat tidur. Kok iso tangi? Iku ومن آياته منامكم بالليل. Artinya benar-benar faktor Allah itu ada, faktor faktor masyiat Allah itu ada. Nyatanya kita turu iso tangi. Nah, berhubung dalam turu itu terjadi masyiat Allah, sebetulnya andikan turu kita itu benar. Juga ada isyarat-isyarat ya Allah yang saat yang kita tangkap saat tidur. Mulane رؤيا الأنبياء وحي, ngipine nabi wahyu, ngipine ulama ya جزء من النبوة. Tapi mau kacau kabeh zaman akhir. Ulama ya wis markai. Gua doyan duit, duit TV sak kesele. Wong rasional wis gak mengasiki dialek-dialek gini, wis gak mengasiki bakasan-bakasan. Ya wis. Wis repot kan terang ngono terus repot. Ya, jadi sajane cara Allah peristiwa gede ya, turu sampai disebut ومن آياته منامكم بالليل والنهار. Mergo turu itu satu-satunya contoh betapa tanpa ikhtiar terjadi ikhtiar. Sama nak melek ngeklaim, mana aku mangan iso mangan, ben mlaku iso mlaku. Ben nak turu sama. Kok iso tangi? Ikhtiar iso bawa sampean tangi. Wong sampean nanti ikhtiar. Itu jenis ayat Allah. وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى فمن mongko sapane wong تولى mengo sapa من بعد ذلك sause mengkon-mengkon kitab فأولئك هم الفاسقون. أفغير دين الله ana ta ing saliyane agamane Allah يبغون golek sapa wong akeh. وله lan maring Allah أسلم nyerah sapa من wong في السماوات kang dalem pira langit والأرض lan bumi. طوعا hale ya طوعا hale taat وكرها hale kepeksa. وإليه maring Allah ترجعون den kalian sira kabeh. قل ngucapo sira Muhammad آمنا iman kita بالله kelawan Allah وما lan perkara أنزل kang den turunno apa ما علينا ing atas kita. وما lan perkara أنزل kang den turunno apa ما على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط. وما lan maring perkara أوتي kang den paringi sapa Musa Musa وعيسى lan Isa. والنبيون lan pira-pira nabi من ربهم saking pangerane nabi. لا نفرق ora beda-beda kita بين أحد منهم ing dalem antarane salah siji min anbiya. ونحن hale kita له maring apa itu مسلمون Islam kabeh. ومن sapane wong يبتغ golek sapa من غير الإسلام saliyane Islam دينا ing agama. فلن يقبل mongko ora den tampa apa غير الإسلام منه saking من. Wong golek liyane Islam gak ditampa. وهو hale من في الآخرة من الخاسرين sing rugi kabeh. كيف hale kaya apa يهدي nunjukno sapa Allah wa taala قوما ing kaum. كفروا kang kafir sapa kaum بعد إيمانهم sause imane kaum. وشهدوا lan nyekseni sapa kaum أن الرسول satemene rasul حق hak. وجاءهم البينات lan teko ing wong akeh البينات pira-pira bukti. والله utawi Allah لا يهدي ora nunjukno sapa القوم ing kaum sing zalim. أولئك te mengkono-mengkono akeh جزاؤهم te piwalese أولئك أن عليهم satemene ing atase أولئك لعنة الله laknate والملائكة والناس أجمعين. خالدين فيها. لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. لا يخفف ora den ringano عنهم saking أولئك apa العذاب siksa ولا هم ينظرون. Lan ora ana sapa akeh ينظرون den tangguhno أي يمهلون den tangguhno sapa wong akeh. ولا هم ينظرون ينظرون ينظرون. Kita tinggal cari kalau tadi. ولا هم ينظرون ya. ولا هم ينظرون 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 nih. Hah? ينظرون. إلا الذين تابوا Ramadan kalau kita kacau. Wes sampean apa ينظرون? Apalane sampean apa? ينظرون. Kita juga oleh tahu. Maka ini nanti nulisnya. Iki masih santri kok sampean-sampean itu ngantuk ya goyer. Kasus. الذين تاب. Ayo mumpung eling karo matur sampean Ahad injing nak nganggur mriki. Dadi kula niku Ahad isuk, malam Ahad prei jelas. Ya mulai Ahad ya mulai prei. Ya. Kan kula nu mantu ngono. Kayak kalian jadi guru kula nu dia putra kanca kula. Antuk aneh Pak Jirjis, Jirjis Tabib. Ning Ahad. Aku lo diken panitia nyambut tamu. Ini lo Ahad pinjam jenengan anggur. Nah, anggur ya sing. Kowe berjihad. Sekali mutu berjihad munafik. Saya dari kiai. Lain lagar murtad. Nganggur, nganggur ketemu kanca-kanca kata ucap-ucap kata sing mriki. Mantu mus. Dan mati ya, ini mantu. Udah cepet ya. Khatam poso iki saiki entuk juz 3. Kalau pokoknya Muharram itu khatam, jadi mungkin poso ngaji ini lho agak di. Enggak berayat-ayat makia kan gampang. Jadi ayat makiannya aku repot. Wong kula semua ngalim ngerasa repot, malah sampean malah malah repot kabeh. Ya, malah repot kabeh. Angel bakatane wis ruwet. إلا الذين تابوا kecuali wong sing tobat من بعد ذلك وأصلحوا lan gawe islah sapa الذين فإن الله غفور رحيم. ونزل lan tumurun fil yabi to ngene إن الذين satuna كفروا kang ngafiri sapa الذين بعيسى kelawan Isa بعد إيمانهم sawise imane الذين بموسى kelawan Musa. Itu tafsir Jalalain kadang lucu. Wong sing ngafiri Isa sawise iman بموسى. Cuma dadi كفرا بمحمد tidak paham sebenarnya. Ya tak maksudnya, tafsir Jalalain kadang kacau. إن الذين كفروا saat itu sing kafir, maksudnya bisa kafir Isa ya. Paham yang supaya. بعد إيمانهم sawise imane الذين iman بموسى kalau Musa. ثم ازدادوا mongko nuli tambah sapa الذين كفرا kufur ngafiri بمحمد. Berarti telung nabi. Kabeh piye ngafiri Isa, ngimani Musa, ngafiri Muhammad. Piye teman logikane? Wong sing ngafiri Isa, tapi ngimani Musa. Cuma jadi kufur Ibu Muhammad ya telung nabi. لم تقبل tapi ora bakal ditampa apa توبتهم tobat الذين. Tapi nak tiang sing alim ya, sing ngerti asbab nuzul, pancen kedah ditafsiri ngeten. Karena kalau ditafsiri liane itu mesti salah. Jadi gini ya, orang Yahudi zaman Nabi, ya, orang Yahudi zaman Nabi itu mereka itu bersikeras yang zaman Nabi Nabi Musa tok. Paham ya? Jadi orang Yahudi zaman Nabi sing jadi diakoni Nabi namung Nabi Musa salah. Mereka mengkafiri Nabi Isa. Nanti dia iman di Musa, ngafiri Isa. Nah, karena mereka Musa dianggap Nabi satu-satunya, setelah periode Musa kan ono Isa. Sesuai ono periode Nabi Muhammad. Dikafiri bisa Nabi Muhammad. Mereka dia nganggap satu-satunya Nabi dia Musa. Berarti darah ini ثم ازدادوا كفرا. Mereka ya bar ngafiri Isa, ya ngafiri Muhammad. Paham gitu? Jadi memang bagi orang alim mau tidak mau nafsiri memang ngoten iki. Jadi إن الذين كفروا بعيسى بعد إيمانهم بموسى. Memang mereka punya mental dasar iman kalau Nabi Musa cuma jadi كفرا Muhammad. Paham ya? Jadi Yahudi Madinah, jadi Yahudi Madinah itu imannya kelawan Nabi Musa. Ngafiri Nabi Isa. Ketika Nabi Muhammad pun dikafiri Isa, saya cuma jadi kufur. Dia nambahi kafir kan, terus kafir be Isa ditambahi kafir karo Muhammad. Paham ya? Jadi itu urut-urutannya. Jadi إن الذين كفروا بعيسى. Lah kenapa orang Yahudi gak dikatakan كفروا بالله? Kau Yahudi buatan musyrik. Paham karo mantu? Dosa yang Yahudi itu tidak musyrik بالله. Jadi orang Yahudi itu tauhid. Paham karo mantu? Jadi orang Yahudi itu orang yang imani Allah mesti tahu. Orang Yahudi kan bukan Trinitas. Mulane sing kafir yang Yahudi mesti faktor nubuah. Paham ya? Kafir yang Yahudi ora kafir syirik tapi kafir bin nubuah lan kenabian. Paham ya? Mulane إن الذين كفروا بعيسى بعد إيمانهم بموسى ثم ازدادوا كفرا بمحمد. Selang-seling لم تقبل توبتهم. Iku ora bakal ditampa apa توبتهم tobaté الذين. إذا غرغروا أو ماتوا كفارا. Mosok إذا غرغروا apa غرغرا? Mau mboten donga. Apa? Gak mau nih. Ghin, ro, ghin, ro, terus mau gak mau nih. Terus nih, mestinya إذا غرغروا أو ماتوا كفارا. Gimana tuh? Marka ini kan kita orang kita sing murah ini masalah kasus dan kayak itu mah kayak mau murah itu. Mestinya kan jaman. Sing ulang alim malah gak karu-karu. إذا غرغروا, nalikane dogrok lho, mati lho. إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. إذا غرغروا, nalikane dogrok wis mati lho, nalikane wis sekarat sebelah dina أو ماتوا كفارا. Jadi ro, hin, ro, hin, ro, wawu. Pagi ali. Ya tak ya. Terkenal Quran itu undang malah. Lho ya. Apa tinggal kita malah roh pedal ya nih. Oh naik kamu tuh adun tewang akeh kudu bunyi ora iku atuh guna sing sesat kabeh. إن الذين satune akeh كفروا kang kafir sapa الذين وماتوا وهم كفار. فلن يقبل mongko ora den tampa من أحدهم apa ملء الأرض. Apa sak isine bumi? Eh مقدار ما يملأ. Tegese kadar apa sing baik bumi. ذهبا apane masih. ولو افتدى senajan to nebus sapa wong به kelawan ذهب. أولئك لهم عذاب أليم mereka disiksa sing pedih وما لهم من ناصرين. Itu justru lumayan justru. Ngaji berapa bulan? Pokoknya ini Muharram itu khatam. 3 minggu. 3 minggu aja untuk justru itu keren. Padahal tuh ayat Makiyah anak dijebut deh. Ayat Makiyah gampang-gampang. Namanya lu misalnya cerita Ashabul Kahfi, cerita Nabi Yusuf kan nurut. Nabi Yusuf di sia-sia dhuwure gitu. Atau sia-sia dhuwure didol neng kota kegoda setengah baya, baru setengah baya coba bar jadi rojo kan artinya populer kalau mas paham. Artinya caci lila krungu lho cerita urutan-urutan Ashabul Kahfi ya bodoh. Tapi nek ayat Madaniyah ki ilang ngeluh, roh roh redaksine wis ngeluh. Iki ilang ngeluh, mana sampean? Ki ilang ngeluh. Oleh mau إن الذين كفروا ya bisa بعد إيمانهم بموسى. ثم ازدادوا كفرا بمحمد. Wes ngeluh, ki ilang tuh. Sing pengen Gusti Allah. Karepe piye? Wis grogi, maca redaksine wis grogi. إن الذين كفروا bisa بعد إيمانهم بموسى. ثم ازدادوا كفرا بمحمد. Selang-seling. Tapi nak wong alim nggih gampang ngene ngoten. Dadi Yahudul Madinah yang pancen nabi yang diakui hanya Musa. Mereka mengkafiri Isa. Mengkafiri Isa baru Nabi Muhammad dikafiri bisa. Jadi ثم ازدادوا كفرا tambah kafir. Gampang kan jadi ini. Orang alim bingung, orang angel lebih. Nah kan. Serepet. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. لن تنالوا ora merkole sira kabeh البر ing kebagusan. حتى تنفقوا sehingga nginfakno sira kabeh مما sing perkara تحبون kang seneng sira kabeh. Kowe ora iso dadi wong apik nek ora nginfakno apa sing mbok seneng. من أموالكم. وما utawi apa تنفقوا kang nginfakno sira kabeh من شيء saking sesuatu فإن الله mongko sak temne Allah به kelawan ما iku عليم pirsa. ونزل فيجازى عليه mongko den wales sapa عليه ing atase من. ونزل lan tumurun لما قال masane ngucap sapa اليهود Yahud. Ngucap ning Nabi Muhammad ngucap ini. إنك sak temne sira Muhammad iku تزعم nyangka sira. Kowe nyangka أنك sak temne sira iku على ملة إبراهيم ing atase agamane Nabi Ibrahim. وكان hale ora ana sapa Ibrahim لا يأكل ora dhahar sapa Ibrahim لحوم الإبل ing daginge unta وألبانها lan susu-susune unta. لا يأكل ora dhahar sapa Ibrahim لحوم الإبل ing pira-pira daging unta وألبانها macane nasab وألبانها lan pira-pira susune unta. Mat, itu jare pengikut Ibrahim mongan mangan daging unta. Padahal Nabi Ibrahim gak tau mangan daging unta yang Yahudi pasal-pasal. Apa sing turun ngene كل الطعام. Utawi kabehane panganan iku كان ana apa كل الطعام حلا halal لبني إسرائيل. Jadi kabeh panganan itu pernah halal لبني إسرائيل إلا ما حرم. Kecuali yang pengaramno sapa Israil, Yakub putus Yakub. Jadi Israil nama lainnya Nabi Yakub. على نفسه ngatasé awak dhewe Yakub. وهو الإبل. Utawi ما حرم على نفسه والإبل unta. لما حصل له من عرق النساء بالفتح والكسر. من قبل أن تنزل التوراة. Sedurunge yen den turunno apa Taurat Taurat. Jadi Bani Israel itu tidak pernah diharamkan sebuah makanan kecuali krono ndekne ngaramno awake dhewe, kaya Nabi Yakub. Jadi nama Israel itu nama lain Nabi Yakub. Mulane diarani Bani Israel, mana Bani Yakub, turunan Yahuda CS. وذلك utawi mengkono-mengkono حرمة الإبل بعد إبراهيم sause Ibrahim. ولم تكن lan ora ana apa إبل على عهده ngatasé periode Ibrahim حراما haram كما syah. قل ngucap sira Muhammad فأتوا بالتوراة. Mongko nekakno sira بالتوراة iklan Taurat. فاتلوها mongko maca sira ها ing Taurat. إن كنتم صادقين. Lamun ana sira kabeh sadiq. Jadi Nabi nantang, apa ning Taurat ngono tenan di Taurat ndi buktine. Cara santrine ndi tak biring. فمن افترى, jadi Nabi ini Medina kok debat terus. Jadi cara Yahudi, Nabi Ibrahim gak tahu mangan unta. Nabi Muhammad model santri ini tak diri فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن mongko sapane wong افترى gawe-gawe sapa من على الله ing atase wa الكذب ing goro. من بعد ذلك sause mengkono-mengkono hujjah أي ظهور الحجة. فأولئك mongko te mengkono-mengkono من هم أولئك الظالمون sing zalim kabeh. قل ngucap sira Muhammad صدق bener sapa Allah wa taala. فاتبعوا mongko anut sira kabeh ملة إبراهيم ing milah Ibrahim حنيفا hale condong sing lurus أي مائلا عن كل دين إلى دين الإسلام. قل ngucap sira Muhammad صدق bener sapa Allah wa taala فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا. وما كان lan ora ana sapa Ibrahim من المشركين sing musyrik. ونزل lan tumurun nama قالوا semangsane ngucap sapa Yahudi, apa Yahudi terus. قبلتنا قبل قبلتكم. قبلتنا te kiblat kita, Baitul Muqaddas iku قبل قبلتكم. Sedurunge kiblat ira kabeh, rupane Mekah. Kiblat luwih keren, luwih dhisik jare Yahudi. Apa sing tumurun إن أول بيت. Sak temene kawitane Baitullah, وضع kang den selehno apa bait للناس maring manusa. Iku للذي yektine bait ببكة ana ing Mekah. بباء iklan ba. Lafat Bakah itu لغة itu satu lugat di Makkah ing dalam Mekah. Jadi pertama Baitullah dibangun ya Ka'bah. سميت den arane apa Makkah بذلك kelawan mengkono-kono Bakah. لأنها karena saat ini Mekah itu تدك itu iso menghancurkan apa Mekah أعناق الجبائر. أعناق الجبابرة ing pira-pira gumune wong sing angkuh. Ya تدكها tegese iso ngancurno apa Mekah ing أعناق الجبابرة. بناه bangun ه ing bait Baitullah sapa الملائكة malaikat قبل خلق آدم sedurunge gawe Nabi Adam. Jadi sedurunge Nabi Adam itu Baitullah wis dibangun. ووضع lan nyumelana sapa malaikat بعده sause bait الأقصى ing Masjid Aqsa. وبينهما أربعون سنة. Jadi Ka'bah dibangun sedurunge gawe Nabi Adam. Bareng gawe 40 tahun lagi gawe Baitul Aqsa, Baitul Muqaddas. كما في الحديث الصحيح. وفي حديث yang dalam hadis أنه أول ما ظهر على وجه الماء. أنه sak temene Baitullah iku أول ما iku kawitane perkara ظهر kang ظهر apa على وجه الماء ing atase dhuwure banyu. عند خلق السماوات. Nalikane gawe langit lan bumi. زبدة hale rupa untuk بيضاء ingkang putih. فدحيت mongko den lampirno mongko den gelar apa الأرض bumi. فدحيت دحاها والأرض بعد ذلك دحاها. فدحيت mongko den apa jenenge den gelar apa الأرض bumi من تحت saking ngisore bait. مباركا hale den berkahi. حال من الذي ذا بركة. وهدى hale petunjuk للعالمين maring alam kabeh. فيه iku tetep ing dalam Baitullah آيات utai pira-pira ayat بينات yang jelas. مقام إبراهيم tegese makom Ibrahim. Makom Ibrahim ora kuburan, manane makom ning kene iku أي الحجر tegese watu الذي kang قام kang jumeneng sapa Nabi Ibrahim عليه ing atase الذي عند بناء البيت nalikane bangun Baitullah. Di mana nih makom Ibrahim watu sing riyen nanti didamel ancik-ancik pas bangun Ka'bah. فأثر mongko bekas apa قدماه. Dua dlamakane Nabi Ibrahim فيه ing dalam hajar. وبقي lan tetep apa أثر إلى الآن maring saiki. Ya kita karo mate ya. Roh, nama kasih dulu, eh. Pakai ini. Lha teng mriki lho, dari makam Ibrahim Hajar sing dibangun zaman Nabi Ibrahim bangun Ka'bah. فأثر قدمه فيه وبقي إلى الآن مع تطول الزمان. Apa yang tunggale pas sujudan Bonang itu ya, Les? Pas sujudan Bonang nanti kira gitu, sujudan Bonang gitu. Kalau wonten lah watu gede, bekasnya kaki ini berapa? Tidak tahu. Jadi bekasnya kaki ini wono, ning watu, jare saking suwene ngadeg. Lho kok gitu, Sunan Bonang, sing Sunan Bonang sing Lasem, mboten sing Tuban. Sunan Bonang sing terbang. Arung suwe. Iki kan mulai Nabi Ibrahim. Pak boleh dibuka tak karo mantan ada yang haji. Pengalaman sakit nyerah. Lah nak sholat ini minggir ya? Ketabrak. Jadi ada ayam ibu bro. Nah, ben roh tenang nyaman. Untuk ini. Apa? مع تطول الزمان. Mari keluar oleh kaji oleh umroh esok kalau nak dipanggil Nabi umroh haji. Saya ora pantes. Ora oleh. Dan mulai ibadah kula ora pas haji. وتداول الأيدي lan gepoke pira-pira tangan عليه ngatasé ini wau hajar. Mun rasa dilebokno ati ini. ومن دخله كان آمنا ومن disapane wong دخل kang manjing sapa من ing bait wa كان mongko ana sapa من iku آمنا iku sentosa. Nah, kena hajat tuh dibunuh. Dari hukum dasar ya, dari hukum dasar cara Islam masih qatil lah pembunuh lah nek mlebu Ka'bah mlebu Masjid Haram ora oleh diude-ude. Kena hajat ya tetep bae. Abdul bin Jubair dibunuh kan. لا يتعرض إليه بقتل أو ظلم أو غير ذلك. Jadi hukum dasarnya wong nek mlebu Mekah. Jadi sampe kejar polisi mlebu masjid. Aman ya, tapi saya iki hukum ini kisi hilang. Hukum ini kisi hilang. Mulane Jalaluddin zaman Jalaluddin Ar-Rumi wis engkar. Apa mbah mboten kaji, moh kaji kiblat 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 manusa. Kaji ning ati dhewe kiblat wong. Mergo pun niku Romanto ya pancen. Teng daerah kula niku iku Kak Ahmadin wonten tiyang alim namine Mbah Falten. Riyen ganti haji. Nganti kapundhut boten haji. Tapi coba nut ora mampu. Alim-alime tiyang mriku. Masuk Kiai Sepuh sing dicucup Kiai Maimun sing dihormati Mbah Falten, Abdul Falten. Wong alim sing seneng haji terus guru kula lagi protes. Wong kok gak seneng haji, ya gak seneng siar Islam. Ya, guru kula seneng haji. Mbah Falten boten seneng haji. Kula menangi Mbah Falten. Aku gitu lah karo mantul. Sing seneng haji ku ya apik, artinya sing dadi wong apik ya apik. Tapi sing krono haji dadi kurang ajar mergo geger kabeh ya akeh. Jadi artinya pancen padha bener ya fatwa iku. Lucu orang tenan lho kaji nek di bisnis Mas Romanto. Mau ya kasus Kauman, kasus Rian Sarang. Umar Derjut itu Kauman kasus wong jatuh ora haji apa ada. Boleh haji plus sampai haji sing gelap itu sing tamu visa hijau. Artinya ini karo mantu ya. Haji mulai riyen dadi polemik. Jadi Ka'bah itu pancen ya nasibnya Ka'bah hanya setengah elek. Wong dolim lah itu seneng itu lho mari resiko. Jadi zaman tahun gajah, itu Abraha menguasai Ka'bah. Saya kira lagi ngoten Ka'bah nasibnya. Wong soleh wali gak mati seneng. Artis sing blodor seneng. Jadi resiko. Akhirnya ya rasa keras. Wong soleh haji ben ngambung. Lah artis sing blodor-blodor takoki, liburan ya berat umroh. Jadi nak wong alim sak kula ora kaget, zaman Raja Abraha iku ora raja dolim. Dia seneng Ka'bah, kepengin nguasai Ka'bah, direwangi perang mbek suku Quraisy, juga kepengin nguasai Ka'bah. Di Ka'bahnya di daya tarik, wong dolim kan tertarik. Dengan saat ini, sing ben haji agak usul agak gimana, sama lho. Artis-artis yang beli-beli kan, hiburan umroh. Ini ngoten. Abraha nggih. Kepengin nguasai Ka'bah. Maksudnya diakoni jadi agamane. Nah, kita jadi kiai yang ngono. Jadi kiai kok mulai wong dolim seneng. Kok dianggap bisa nebak nomor tadi dianggap wis mulai hati-hati bahaya. Wis lampu merah. Ini sama nak jadi kiai pertama sing seneng wong soleh tok. Nek populer gue wong dolim lah. Bahkan beda agama bisa. Ini coba ini tokoh nanti kiamat orang tuh gitu ya. Jadi kamu jangan salah paham. Ka'bah Abraha itu senang. Saya ini artis-artis, sama dulu orang dalam senang haji betul. Sampai tapi ya waktu sing kasus. Tapi kan gede haji yo keliru mesti arah Islam rupanya. Kiai ya sama. Kiai pertama soleh, Bang Mustafa. Engkau dianggap di umat politikus senang, mulai dilirik, tinggal memperbanyak suara. Engkau wong bangkrut utangnya akeh sing ora kasus sesuatu. Suwe-suwe ono citra tingkah lakune kena ditomboki. Enggak ngoten. Wong lagi retak berumah tangga sing wedok konsultasi mbek kiai. Karena kan urusan keluarga konsultasi mbek kiai. Paling rusak kan. Jadi sunah Pangeran. Mana kalau rasa seneng jadi gede dengan nyaman, enak di kasur ceplok era loro nemen-nemen. Tapi kok repot, mulai dia jadi sunah Pangeran ngoten. Jadi sih kena dibakas aja, kalau kersane Pangeran ngoten. Nah, gitu. Biasanya ngoten mesti dadi sunatullah ngoten. Wa man taqallahu kana amina. Nabi ku zaman ning Mekah iku ora duwe wong munafik karo Mekah. Iku Nabi ku lemah ning Mekah. Bareng kuat ning Madinah perang menangan malah nglahirno tiyang. Jadi ora iso sampe nyalano tokoh-tokoh saiki. Mari kroni ini ngono. Nabi Muhammad tak nabi Sayyidul Awalin wal Akhirin. Iku ora iso buat faktor kaum munafik. Paham karo mantu. Mulane aku suwe ngamuk Mustafa. Elek-elek santri butuh santri soleh. Ke santri soleh kan mantu, nah ana kiai ini para wong sugih sing mlete utawa para kroni politik. Pak Yai sayang kalah mbek wong sekeliling. Itu dolim komentar. Wong Nabi Muhammad sing Sayyidul Awalin wal Akhirin ora iku ijma. Cerita paling akeh tiyang napa? Munafik. Mulane santri soleh dipek enake dhewe. Bapak Romanto, sama ini ngomentari kiai kiai ini wis bener. Nabi Muhammad sing nabi ora iso ngindari tiyang napa? Munafik. Wong nggak sadar fakta itu. Artinya apa isyarat Pangeran nak hal gitu lah iso dihindari kan lho Romanto. Jadi kalau Nabi saja ngalami itu isyarat gak iso dihindari. Nabi Muhammad nganti kamu ndutir suwe wong munafik. Yuk malah jadi asbab nuzul Quran pinten mawon ra ono munafik. Tapi kita sok suci. Ilmu santri tak soleh nakalan mulane satu-satunya ngilangi ini wow kon kulino tanggung jawab Romanto. Sama nak di santri pokoknya itu hukum roin kulino tanggung jawab. Tanggung jawab itu mau dimulai kok sing sepele lah. Iku mau kulo nyontohno paling gampang sampean nak melarat. Saat dadi santri ku elek, wis melarat. Iku nak dielokno kiai gak dibekali SDM paham ora? Nah, jane kan paling gak dibekali SDM. Kamu derek kiai. Misalnya isane nyapu, nyapu, isane sepeda motor, isane nelpon. Ojo kok pepet melarat pokoke derek kiai. Dadi wis mangani beban gak urun SDM. Tradisi kita iku kuat. Lah wis ngono bareng soleh sithik kesolehane nggo nyual meneh. Itu wis melarat dolen. Lha kula trauma. Mulai zaman kula mondok iki Maimun sampai saat ini jadi kiai itu trauma. Jadi kita ini duwe beban itu yang Mustafa ya. Ini PR Mustafa, PR Rumanto. Kita jadi tokoh, jadi tokoh umat Islam repotnya di kita. Dulu orang bangga Gus Dur presiden, tapi sausnya mereka jadi kroni kecil. Enak berbangga kecil, enggak. Itu penyakit. Lanjut adil kan Rumanto. Misalnya kula melok mertua. Mertua sing tak eloki dengan segala kompromi oke maklumi bahak nganggur 2 tahun. Tapi ketika kita dimaklumi nganggur 2 tahun, kita mertua salah sithik nyoal. Ya bapak orang duwe jelas sudah mundur oleh. Kan gak adil ya. Padahal mereka punya kesiapan maklumi kita belum kerja ya. Tapi kita kecewa sithik kecewa ya. Gak berpikir orang lain lebih kecewa gitu, karena nanggung gitu. Jadi nak pondok salah aturan ini kan rumah, kulo yakin bubar. Mana pondok salah pakai bubar karena memang menyalahi sunnatur rasul. Jadi mau kullukum ro'in kabeh tanggung jawab. Pondok salah kuat. Dari segi zikru ya apa itu tak apa nih dari segi zikru ya apa. Tapi ro'in dengan Romanto tanggung jawab itu tidak ada. Ya, misalnya Pak Ngenten, santri yang ikut kiai, maupun dawuh kiai. Sehingga ketika kelamaan di pondok, mental berubah itu tidak ada. Jadi hidupnya tercerabut dari keluarga, lali wong tua. Enggak ada agama yang ngoten Romanto. Jadi ketika dia di komunitas kiai itu gak sadar dia bawa amanah yang jenenge tabligh, kewajiban taklim. Jadi nek saya naik dewi, penting ngaji. Padahal zaman Nabi mboten ngoten. Nabi ngono, sahabat ngaji terus diamuk. Kan diwani wala ya wis bubar-bubar. Malah ono sahabat sing kula pengen bareng jenengan ngaji terus. Cangkemmu malah aku seneng wae lah. Wae lah terus iki cangkem mungkin malah ning kono pedalaman kono. Abu Musa Al-Asy'ari gitu kan pedalaman kono بلغوا عني ولو آية. Jadi tanggung jawab. Nah, kita saya kira repot Armanto. Jadi itu tadi kesalehan kita itu kacau. Itu mau. Kowe soleh. Roh kiai kancanan kroni janggal. Padahal kowe yang ngaji ngerti Nabi kancane wong munafik dan sebagainya. Di sekelilingi orang-orang kayak gitu. Masjid ki ngoten, Armanto. Bangun masjid itu mulai panitia itu utang sampai narik sumbangan. Kita mau nyal geledek. Ini ora pas ora. Lah rapat bangun dhewe ngono. Cangkem. Eh, ora usah ngomong bangun dhewe nek duwe dhuwit. Nanti gue baru, kalau mungkin trauma, kalau kritik saya pada salah tuh satu, riayah, tanggung jawab tidak ada, blas. Aku trauma ya. Jadi memang harus itu, Armanto, pokoknya dengan semua lah, harus kita harus tanggung jawab bersama, hidup itu harus ikut. Kuat, dan Rasulullah duka. Ini soleh-soleh sering duka, gara-gara ini mau kadang sampai. Dan soleh kadang kurang ajar kan, jadi gara-gara yakin doa mustajab, malah mau perang. Itu kisah nyata. Jadi zaman Nabi Muhammad, beliau itu Nabi. Kalau menyelesaikan masalah pakai ikhtiar lahir. Zaman Nabi melarat pakai ikhtiar lahir, yaitu dagang. Zaman butuh perjuangan, ya ikhtiar lahir Ragung juga, rupanya Khadijah. Jadi ternyata masalah ekonominya Nabi juga diselesaikan dengan hal wajar. Rupanya Nabi dia nanti dagang, di garwa yang yo no, santri-santri sing dolim ya, Pak Mustafa Mustafa, melarat sowan Nabi, ya Rasulullah, jenengan nak dungane mustajab. Buat kita kita di dungane juga, jadi nak di musuh kepenak juga. Jadi kan Nabi duka. Ini zaman Mekah, zaman wonten hadis suka. Kuwi lagi dicoba melarat ngene wae. Kompensasi di donga mustajab ku jaluk. Dhisik wong gara-gara iman ku di gaji nganti tugel dadi loro. Dhisik gara-gara iman wong diketok ning jero gunung, ning gone diobong geni. Ora butuh kok. Jadi dia Nabi, kowe lagi melarat ngene ae krana iman mbek aku, kowe melarat di musuh wong kafir wis ngene gitu. Donga mustajab Nabi mbok jaluk nggo ngilangi melarat itu. Tunggu lagi. Ini mau karo mantu. Jadi kadang kita juga ada. Kita ini seneng kiai atas nama ilmu agama betul. Tapi saat terkenal dungo kiai ini mustajab, kita dungo urusan rezeki itu lah jalan. Hal yang saat kita ngaji dengan sadar, yang paling penting husnul khotimah. Mau bodoh-bodoh ana dungo mustajab bersama jalan Pak Yai, nak jalan dungo mustajab kita, kalau nyuwun husnul khotimah. Jadi kita kuat, kesalehan kita kesalehan kacau. Wis ngono pancet ae ngrasa saleh. Hanya karena lunak-lunak itu jadi ngerasa soleh gitu. Mereka ukuran soleh kan, kok kancaku udah nyetel Metallica, aku gak ngerti. Atau panah. Yang mana itu kok. Jadi akhirnya itu beda. Kesalehan kita ya kayak cerita Imam 15 batal kabeh. Kok sholat sing loro omong-omongan iku. Kancane situ, eh sholat omong-omongan batal. Dari imam ya, ngomong telu omong kabeh, sing meneng aku tok. Akhirnya wong papat kan batal kabeh pada sholat itu. Sing jare cah cilik. Jare nak sholat ora mau ngomong. Terus kita ayo, lah ya mulane aku menang. Lah kesolehan kita itu kayak ngono iku. Akhirnya batal lo kesalehan kabeh. Enggak, kita soleh. Kesolehan kita gue nyoal wong. Ora tau malah proses itu kuat. Jadi kasusnya ngono iku repot. Jadi ini kan kudu tobat tenan. Kowe kita ning Allah kudu tobat. Mulane karo bener duit paringi rezekine wangel ino ning ngarepe pejabat. Nah, cara taklim mutalim ngono alamat ulama ino ku sitok. Butuh mbek pejabat, ora pejabat iki butuh, ini butuh pejabat. Nyatane ulama-ulama sing top tenan kok bedeng. Wonge wah ku sinis lah pejabat rasuan ra lega. Dengo-dengo Pak, gak usah. Lho enggak, ulama sing pangku-pangku lho Armando sing kurang angku ya dadi tamu kira disuguh. Metuke ngono-ngono, tapi pejabat gak sowan gak lega. Gak tau sopan tapi pejabat. Delok kiai-kiai saiki wis sopan pejabat, sering sowan pejabat, pejabat dingin-dingin. Kuwi no, kuwi no, sampai. Tapi ini ngeyak ngono ora level iki coba dosa. Coba melok. ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Cuman kudu niku kudu ilmu kudu serius, gak oleh main-main. Wah, eling terus dawuh Rasulullah, كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Kabeh tanggung jawab. قل ngucap sira Muhammad أهل الكتاب ahli kitab لم تكفرون بآيات الله. لم krono apa تكفرون ngafiri sira kabeh بآيات الله kelawan ayat-ayat Allah. والله utawi Allah شهيد nyekseni على ما ing atas perkara تعملون kang lakoni sira kabeh. قل ngucap sira أهل الكتاب ahli kitab لم تصدون لم krono apa تصدون ngalang-alangi sira kabeh عن سبيل الله. Ngalang-alangi من ing wong آمن kang iman sapa من. تبغونها hale golek sira ها ing سبيل الله عوجا hale bengkok. Kowe kok selalu golek salah-salah wong sing iman. وأنتم hale sira kabeh شهداء nyekseni kabeh. وما الله وما te Allah وما الله ora ana te Allah iku بغافل kang dadi lali عما sing perkara تعملون kang ngamal sira kabeh. ونزل lan tumurun لما مر semangsane liwat. Sapa بعض اليهود sebagian Yahudi. على الأوس ngatasi kabilah Aus والخزرج lan kabilah Khazraj. Ya, kalau kita mari teng haji ini mumpung ayat haji, mumpung ana karo manto sing tau. Jadi haji mulai riyen sensitif karo manto. Jadi Ka'bah itu nasibnya kados kiai. Jadi kiblatul muslimin. Jadi zaman Sayyid Abbas nih, di Sayyid Abbas niku sederenge Islam. Niku Siqayatul Hajj. Mulai riyen iku Mustafa ya. Jadi mulai dhisik dosane wong soleh itu gak terlibat sosial. Jadi Sayyidina Ali mau lunak-lunak tok. Bareng ono krungu-krungu nak wong kafir amal sosial ya, iku نسقي الحج. Jadi perjalanan padang pasir riyen tiang-tiang pun gak ada ide hormat. Jadi misalnya antarane saking Habasa, saking Medina niku Sayyid Abbas niku wonten rute cara sakniki per 3 kilo gawe sumur, sumur umum. Hanya dua pekan itu. Sayyidina Ali ku kere, tapi yang nalar. Jadi mulai Islam sing lakoni ngono luwih apik. Tapi ora tau kesampeyan. Jadi wong kafir tetep ae gawe sumur. Sekarang Nabi dihibur, li niat mukmin خير من عمله. Ya niat aku sampai. Jadi Sayyidina Ali ya kere kok sofa. Lira kilo di ide, dah ide akeh tunggale. Kowe di ide gawe sumur tetep ae ra ngombeni wong. Sing jan ngombeni wong sing gawe sumur iku kan iku kudu di. Lah wong saleh saiki saleh santri ide tok wis bangga. Pasar ide. Akhirnya nggak dengar malah. Bareng Sayyidina Ali ketemu Sayyid Abbas saat dulu. Sayyid Abbas itu pamane, jenenge Islam. Li, urip pemelok Muhammad sing mbok bangga nopo? Lunak lunak. Delok aku. نسقي الحج ونعمر البيت aku iki sing makai Ka'bah, sing kiswai Ka'bah. ونسقي الحج wong haji tak sirami. Jadi kalau pun cerita, jadi Ka'bah berjaya mun dihaji Jadi sederenge Nabi Muhammad Nabi. Saat wong Islam iso haji ya wis dihaji. Mulane ning wonten surat apa wonten أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله. Dimalah dhewe أجعلتم سقاية الحاج. Apa kowe gara-gara ngerasa nyirami wong sing haji, memberi air perairan ning wong haji. وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر. Mergo zaman iku wong iman model iman tok. Sayyidina Ali mbek Nabi modele mbek iman tok. Lho wong ora iso ngurusi Ka'bah, oh, mungkin ambek tertindas, ijek ning Medina. Ka'bah berjalan terus jalan mantuk. Artinya di jahiliyah, jadi Ka'bah ora dihajeni جاهلية وإسلاما. Sing beda kayak tapi wis dihajeni, mulane wonten أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم. Mergo Ali ku debat. Man, ya cek mulia aku aman, wong aku iman بالله واليوم الآخر ya jihad bisa billah. Jihad pasti ku artinya apa? Hijrah. Paham, bisa dinali dari hijrah, dari Kanjeng. Dan Sayyid Abbas, wis سقاية الحاج, wis عمارة المسجد الحرام. Iku mau sampai tiap 3 kilo 2 kilo di pasar apa disukani sumur umum. Dan nak wong ning dalan gak kelaparan, gak kehausan. Ya Sayyidina Ali ngerti nek apa kepengen tok. Ali. Kepengen. Jadi artinya ngene, sejarah terulang. Tapi saya gak mau ide apa nggak ide jerapih. Takon amat tuh, hidup piye mandiri. Cangkem. Mandiri ku oh anak bojo ngerasa mandiri nek dhewe tenan anak kumpul tetep ae sumpek. Jadi itu gak ada masalah. Jadi nak ide soleh itu salah boleh dhisik, gak penting ide. Jadi haji mulai dhisik masalah sensitif. Itu penting. Jadi mulai riyen jahiliyah dan Islam. Saya terulang balik. Jadi saat ini gini, wong sing haji orang anti wong kafir kan mantu. Tapi dolim lah ya haji. Artis-artis yang haji. Sholat iya sama. Artis-artis ya sholat ya terawih repot ya. Mulane kiai saya kita kok mbak. Jadi ini sing bedakno tiyang fajir, mbek tiyang soleh, salate mbek haji. Aja udah dhisik saiki bingung. Kabar artis di sinetron ya dia sholat. Wong boten-boten yo kaji. Kiai ini bingung. Lah saiki kiai berak kiai bingung no kiai ini jujur aja. Jadi sampai nak mau kitab kuning kan ngoten, sing bedakno wong dolim mbek wong soleh apa? Sama nak isih ngaji. Tak sholat ya kan untuk haji ini. Nah, zaman saya ya bingung kan. Dolimuhum yo haji ya sholat. Solihuhum yo doyan korupsi, doyan duit rakyat piye. Udah bayar ke PKB tertangkap basah nyabu. Lah ya solihuhum yo kersa duit rakyat. Dolimuhum yo haji, ya bingung kan mantu bingung. Sing soleh kersa duit rakyat. Utawa sing soleh ya malah uripe numpang beban umat, malah repot. Yo dolim tarkul wajib. Soalnya orang umat bojo, hormat mertua dolim, tarkul wajib. Tarkul wajib dolim. Dari itu tarkul wajib gak dolim. Tak ono fikih dia tarkul wajib dolim. Tak ono hukum dia ya tarkul wajib dolim. Menurut terus, no, jadi haji itu masalah-masalah. Iku mau surat iku, Kang Manto. Surat Tobat. Sentuh apal Quran masalah sampeyan, mergo murid Bana sering tak sebut, biar apal separuh-separuh. Terus no. جعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله. Niku ceritane si Ali debat mbek Sayyid Abbas. Menyangkut aku mbek jenengan mulya ndi. ونزل lan tumurun nama marus mangsane liwat sapa بعض اليهود sebagian Yahudi على الأوس ngatasé kabilah Aus والخزرج lan Khazraj. Terus Pak فغاظوا mongko muring-muringno sapa بعض اليهود bikin emosi manane menimbulkan muring-muring sapa بعض اليهود ه ing لبعض sing liya Aus ta Khazraj. Oh ngenten. فغاظه mongko muring-muringno ه ing بعض اليهود. Apa تألبه? فغاظه mongko muring-muringno ه ing بعض اليهود. Apa تآلفه? Apa rukune Aus lan Khazraj? فذكرهم بما كان بينهم في الجاهلية. Mongko ngeling-elingno sapa بعض اليهود هم ing Aus lan Khazraj. بما kelawan perkara كان kang ana apa ما بينهم antara Aus lan Khazraj في الجاهلية ing dalam zaman jahiliyah. من الفتن sangking pira-pira fitnah. فتشاجروا mongko padha geger sapa Aus lan Khazraj. وكادوا lan meh-meh sapa Aus lan Khazraj يقتتلون iku perang sapa Aus lan Khazraj. Apa sing tumurun يا أيها الذين آمنوا. Jadi ceritanya ngeten nggih jare Aus mbek Khazraj itu dua kabilah di Madinah yang selalu bentrok. Paham ya? Terus ketika Rasulullah rawuh niku rata-rata do Islam. Sakwise Islam rukun. Paham ya? Sakwise Islam rukun niku wong Yahudi rak sentimen. Besok do tukaran saiki rukun gara-gara Muhammad. Terus sampai بعض اليهود kayamu saiki rukun dhisik bapakmu sing mateni iku, dhisik bapakmu geger mbek iku. Intine wong Yahudi iku gak rido nah wong Aus bil Khazraj napa rukun atas nama Islam. Iku gak rido. Ya, diprovokasi meneh ben tukaran meneh. Paham ya? Jadi wong Aus Khazraj iku riyen sering tukaran. Sakwise masuk Islam dah damai. Wong Yahudi gak seneng ana wong Islam damai. Diprovokasi, oh sik ora damai, sing damai engkek. Intinya kan tukaran meneh, diprovokasi kan tukaran malah. Apa sing tumurun يا أيها الذين آمنوا. Eling wong sing iman إن تطيعوا lamun taat sira kabeh فريقا ing kelompok من الذين أوتوا الكتاب. Sangking wong akeh sing utul kitab يردوكم بعد إيمانكم. Eling-eling malam Ahad ngajine berai, terus Ahad injing karo mantu mbek Kak Ahmadin sopan anggur tindak mriki. Mungkin nak menawa tak jak hormat putrane guru kula. Nak nganggur sibuk ya kiai. Kono lagi Gus. Gus ya kiai mulia kiai. Lan nak ning gone pondok antri. Tuk tuk ngandi WC. Aku Gus cepet. Sini jero pinter. Nah, aku malah kiai. Kalah. Gak ada yang nodong ngajak cepet. Eh cepet yang gede suwi ono bisa ini gede. Aku kiai ya. Santai aku kiai. Jadi kalau ora bisa wajib lah kan mantau. Sing kawin aku juga ora iso ikut. Dari mantau kiai ya ora iso ngatur-ngatur. Awas tuh dari kiai ya. Ikut kiai kan kalah. Ya ya lazina amanu ikuti lan akhir kabeh fariqan. Ing kelompok minalladzina utul kitab yaruddukum kembali sapa utul kitab ing sira kabeh ba'da imanikum kafirin. Wa kaifa takfuruna hale kaya kafir sira kabeh wa antum hati sira kabeh tutla den wacana alaikum atas sira kabeh ku ayat wa pira-pira ayat Allah. Wa fikum lan iku ing dalem sira kabeh rasul dewe utusane Allah. Wa man disapane wong ya atasi berpegangan sapa man billahi lan Allah. Faqad hudiya monggo teman-teman sin paring hidayah sapa man ila siratal mustaqim maring dalan.